nilai pitu dipotong setengah. 5. Setengah dadi Ya alias ampun 3 jenengan setengah. kok cetil ngoten Bapak. Ya wong biji ki nilai kok. Nggih, geser. Ya. Harus hukumnya pun wajib. Wong bagus apa wong ayu monggo. Hukumnya wajib loh nah. Kowe kepiye kok ya? Ben suara cedok. Penake Pak Gito ki besok besarane didaftarne Mbak Nur. Kok beleh ngono ta? Apa doyan iwake kok ya? Ketoke kok ulet to, Pak. Ulet rada amis. Ayo cah ayu ya. Aku jane mesakne Mas Yuri kok, Mas. Kok mesakne piye? Keruwe ngeteke kudu tak lapi lho kok kene iki. Sing bawake wayahe Mas Yuri niku lho. Yuri suarane ora tak apik kok. Ndek wau pun telas 2 piring kok. Bocah Pripun? kemaruk kok. Lah nggih ta. Pih niki wau kok penyarone kuwatah sangat ya, Mas. Oh, Cik Joko kabeh. Karya Joko kabeh. Gedhe dhuwur kabeh. Sak panggung kuwi sing duwe anak akeh sing ngendang kok. Anake 3. Alah, Mas Yuri niku tasik Joko. Nah. Ayo nok. Cah ayu. Semono ya. Beh, Pak Gito. Wong bagus, aku ngenteni. Saya kasih nilai 4,5. Potong separuh. Niki sak crit-crit mawon nggih. Iya. Ini iki pakare iki tak biji 8 iki tenan. Ya, nah. Marang mega hingan koso Iki nek tak bablas ning Noragita kok ya rada mletho wis kowe Mbak Pur dintekne sisan. Niki nggih Kajeng Adil menika sing nyaron nggih kan bawa. Oh. Sapa? Mas Yuri. Yuri terus mengke Mas Sahri. Kabeh niki mengke termasuk sing ibot napa nggih bawa. Los lho bocah kuwi kok siman kok. Nggih to. Monggo Mas Yuri. Tutuk kuwi lho, Le. Heeh. Kowe iki njaluk ngekne mlaku aku lho ya. Wis ya. Yo, mikmu ki nggonen to Mas Yuri, wis dicas barang mambengi. Delikne miku. Pacitan. Suntakon war tani reki Didom sing tengah ki aja mak amuthok. Kowe kene nyambet gawe. Malah bocah bisu. janji Rasa nangis. ku eling Iki nak dimidhangetne cengkok ngendi iki ya? Oh, Watu Agung. Weh iya cocok. Nglerek neh. Weh, kowe. Wis aja man aja gelem mang. Niki aja gelem. Kok tekekne kowe? Tekan syuting. Ayo dintekne Mbak Pur. Niku jenengan dereng lho, Pak. Ora gelem kaya dintekne Mbak Pur. Lah Pak kita dereng. Wah, mboten kula. Lah nggih no kudune no. Jatahe kene ngono kok. Sumedhot sing tias ingsun
sak sithik karo Mas Yuri. Ning yo akeh kono. Nggo Mbak Bor genti. Niki mboten nglerek sing nyaron gareng lho Mas. Mboten. Ketoke malah gobyos. Nimas ing sun marasapa Iki dadi kok ya. nggih menika nglerek nggih Wis dintekne sisan wae. Ora Gita iki rada anu. sinak senan bumi langit Lan kula aturaken wilujeng rawuh Bapak Tri Lukmanto. Waduh. nggih monggo Pak Gita dipun tutup menika Tangi sing tias ngenteni padang Diajeng Ratna langgamipun monggo pun lajengaken. yen ning tamangan nalintang wong bagus ngenteni kekampung marang niku dengan kosong Kalau
Nggih. Ayun-ayun sampun tumunten wonten ngersa biyen sami. Iki kunjuk dhumateng sagung pralenggah para tamu.